Wonten cirine jenengan ngaji iku ikhlas. Sebaliknya sama dengan cirine kula ngucal niku ikhlas. Napa? Jenengan paham terus ngamalno napa sing kula sampaikan. Nek kula mandeng jenengan, wah berarti bocah iki ikhlas ngaji, ketara paham, gelem ngamalno. Jadi kula mandenge harus berprasangka jenengan sing ikhlas. Sebaliknya, jenengan harus berprasangka wah iki sing mulang ketara ikhlas. Ketara aku gelem praktekno, gelem ngamalno ilmune. Aja diwalik. Wah, aku iki ikhlas sih. Ora aku iso ngamalno, mboten. Niku paling ujug malah sampean. Jadi kula harus berpendapat jenengan ngaji ini ikhlas, mergo manfaat ilmune. Jenengan kudu berpendapat wah niki sing mulang ikhlas iki, ketara koyo ana manfaat. Jadi nek sampean rumangsa wah aku iki ikhlas ngaji kuwi. Ketara aku iki ngene. Mak gurune gak patah ikhlas aku sing. Lah iki malah jenengan malah ujug. Mboten saya nggih.